Ceng mari-mari Ceng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngindak ilik joy iki watuk wis pirang-pirang minggu ra mari-mari. Ndak malah dolanan kucing iki kepiye ngon pemirsa? Karepe ngono. Oh, ndak malah ngelus-ngelusi ngono. Kepiye ngono. Pusing aja. Kon yang dokter anak yoga iki dapet tenan iki tuwek-tuwekane. Wes. Hah? Ya. Dokter salah jam 3. Masa ya ayat langsung. Masa ayat layak. Bayar rada ongkos sik. Jebing wulan ya. Bener. Mbah beli di tera, Pak. Orang gue helm balik. Ini baca urip. Mas urip bareng ini Mas. Ya Allah, ya Allah. Kok ngerentoyo lu. Sampai kon slok. Mangan dasdes kae mangan bar kowe gak ngombe sing rada nyereng-nyereng ngono. Wis yakin aku. Watuke ilang aku. Ya Allah, ya Allah. Duh Gusti. Hah, Paringono sehat. urip ngene wae ya. Nah iya, golek info-info ngono gen rada mumpung urung anu ya. Nek kerta-kertaan apa ngono ya. Iya, kerta-kertaan yang ngonten gek monet ngulah gek per wulan 9 juta, 10 juta ngono kan. Wis seger wis. Isane gur mbayang ketok. Oleh. Apa pakai kain di terus Wah, nyapa kucing nang sentis wae kembus kura iki. Ngadi? Jeruk. Nyapa piye guys wis pirang-pirang dina iki ora ngupload yang YouTube.
Ya ngene wis ning desa dolan ngalor ngidul mulih-mulih madang ngopi wis ora nek gebrakan apa to apa ngono sing iso nggo tukon rokok. Iki nyapo kucing iki. Au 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 au. Enake gorong watuk iki. Info tombone watuk ndang mari. Wis malah nyangen di gak arep ngopo. Kebrak guys. Wis ana info-info yang watuk kabeh.